Tune in to KJUR-FM. Jangan lupa untuk like and subscribe. Jeruk lopet ya, ya. Pengen jeruk lopet ya, ya. Oh, ora aku wis duwe, aku wis duwe sak pasang kok. Ora. Kon bayar, kon bayar. Wani piro ngono? Wani piro? Ayo wani piro ngono? Ayo wonge to. Wonge to, panik piro. Ketemu ayo wis suwi ora ketemu. Wong nek ketemu meneng wae ya. Nek ketemu jeblek wae ya. Cadir ta. Ada nak ketemu aku jeblek wae. Lah yo nak seneng ya kon bayar ngono to. Rohmahmu ben nang apa aku wis rohmahmu. Aku wis rohmahmu. Kono, entri motor rupane kono ya tak goleki ketemu to. Lah yo kon nang omahmu nak rek seneng yo kon bayar yang ngono to ya. Opo muni kenarine terus opo api wes. Lah yo. Lah yo kon bayar to. Warga biro. Warga biro. Ora rote aku. Warga biro. Wae pakne yo. Kon bayar biro. Urung rete. Kon jago takon kae malahan. Kemarin ini kon bayar piro? Kemarin ini kon bayar piro? Kon jago kae lo kan? Kon jago sih ngomong. Arab titul. Lah yo arab titul jelo piro. Lah kono jelo piro? Salembar. Salembar iki. Ayo sing salembar sile, Pak. Pak sing salembar anu kuwi, rada ping kuwi, rada ping kuwi to. Rada ping 10.000. Mo? 10.000 kena kita ku mie ayam to. Nak kanggaku gratis. Iyalah. Tenan apa ora? Ayo kenarine to. Lho kok kan sono. Ora faejo iki di konten lisan. Instagram mong ra. Faejo ke lo kancaku ke lo sono nggih konten mu wis. Wis chat wis chat. Chat wae kancaku digawe konten. Hai, cio. Kau pun tak tahu. Wow.